Inilah tanaman cabai rawit kelompok tani Sidorukun, Jeruk Sari, Wonosari, seluas 1000 meter yang hampir panen. Kemudian yang baru kembang berbunga juga 1000 meter. Monggo, monggo yang tertarik sambel pedes datang ke kelompok tani Sidorukun, Jeruk Sari, Wonosari. Panen lombok, cabai rawit Bang Ucup, kelompok tani Sidorukun, Jeruk Sari, sebelah timur Stadion Gelora Handayani. Inilah lahan pertanian kelompok tani Sidorukun. Ada juga angkringan Bang Ucup. Good morning, selamat pagi, sugeng enjang. Kekuasaan Allah subhanallah. Lombok ijo dicet dadi kuning, dadi abang. Subhanallah.